jentu. Piye lho, Lek? Koprol. Koprol. Koprol ki nek keterangane wong isor iki yo watu tok kok. Lah, ati ndase bentet kok ya ngomong karo Pak Topak. Kowe. Aduh, Mbak. Ayo Kris. Tadi cepat. Yo. Stop. Yo. Arek kaya arek kumpul layangan. Yo. Lagu beli layangan. Hup, Mas. Wis ngono tok. Hup. Oh, koprol, Kris.